badhe mbucal bajang sawanipun sak keluarga utawinipun keluarga. Bapak Bagio ugi. Amin. Panjenenganipun pengantin kekalih pramila wekdal menika bajang sawan dipun luari kanthi kupat luar. Mugi-mugi pinanggawa karajan kawilujengan katentreman lan sageta pengantin kekalih dados kaken-kaken lan ninen-ninen bucal ilang bajang sawanipun sageta manjing kalklis katentreman titi tata tentrem kangge selami laminipun. Amin. Ana kidung rumaksa ing wangi teguh ayu luput ing lara luput bilahi kabeh jem setan datan purun panaloan tan ana wandi miwah panggawe Allah gunane wong luput geni atemahang tirta maling adoh tan ana wani ngarah mring mami guna tutuk tan sirna. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalih ngaturi pirsa dumateng para penonton, kawula aturi mundur nggih. Amenika bapak ingkang terakhir nguriko tari gobyok nyuwun pangapunten sanget demi keamanan, demi ketertiban kawula aturi penonton radi mundur. Sepeda malih kagem penonton monggo sami mundur segede. Matur nuwun. Mundur. Marti siwi amin sinawang resmine
tarta Amin. mereka tarta pakartine ngilmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji Ya.
yo. Sing padha ngati ger. Giras yo. Nggih, awun sewu untuk penonton nggih diperhatikan. Iki rada tadi galak niki. Dijogo awake piyambak-piyambak nggih. Niki rada lalinan niki sing riyak nggih. Kadang sok lali, ada kelingan. Ayo mangga persiapan untuk keamanane. Mundur dulu langsung. Ayo, riyak. Wes yo. Hati-hati ger, gak bagus yo. Mundur dulu. Mundur. Ayo. Nek ketubro boten marang ngamuk lho Ci. So. Mundur. Ora kono ya. Tapi kualahan iki keamanane. Kono ya. Sing penting gak cinta damai ya, Bang. Awas yo. Budaya lo Ki. Siap ya, terima kasih bosku. Ayo. Yo boten pareng yo. Wes. Awas yo, persiapan yo. Ayo lek dislopret yo. Awas yo. Slopret kapret kapal ngongkong kandang rial katepong imbal konang loro sledro slopret pengelok carane ke pangyoklan marake kidal macan mangap magap bocah kanong kaleyan kipra mosa saka ngenangan eyang menjaga biro. Carane ke panyok lang marake kidal
dijagani dewe-dewe.